undang wadya bala kuswa kinen samat kamane titian kutha duwe panggo kreta joli cempana bendene ngunyoma ngungkung tengara budaling wadya niat langening kalawan gelar wanda moncar Dinon lerga gonang surem sorotetan padang samar pamoring suksma sinuksmaya winah yo ingat sapi
sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping luyo pindha pecating supena sumusuk beng rasa jati Satata sigra amamoci kunjung sang yang witi amitaka nugraha lulus raja ing takilara gelar budaya kunjung pramirsa Satata sikra amamoci kunjung sang yang witi amitaka nugraha lulus raja ing takilara gelar budaya kunjung pramirsa kang paring suka kang karya rena ang memayu-ayune bawana Satata sigra amamoci kunjung sang yang witi amitaka nugraha tulus raharja ning takilara gelar budaya kunjung pramirsa kang paring suka kang karya memayu-ayune bawana campur sari bintang samudra
bolo bintang samudra. Lagu citra tuminda angkara kesarira tiro dapat citra engkarya. Lagu citra tuminda angkara kesarira tiro pabrik suryaning jantung dapat citra Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Panjenenganipun para pepundhen, para pini sepuh, sesepuh ingkang ganggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantes pinundi. Para kiai, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi. Mongko panuntun kiblating panembah ingkang satuhu agunging dharma. Para pangembating praja, satriyaning nagari ingkang mongko pandham-pandhaming para kawula dasih ingkang sinubeng pakurmatan. Para satyawedha, carana madya, sumawana para tamu kagung sumana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Satuhu pantes lamun tosi udarsana kanthi pinayungan budi rahayu linambaran tata trapsila kepareng kula sakanca kadang-kadang campur sari bintang samudra
ingkang kemareng sowan saking wewengkon Karikil Tambakrejo. Mangarak sawanung esa jengandika sami mituhu dawuh saking panjenenganipun pepunden kula Bapak Agus Purwanto Ibu Kristina. Ingkang ri kalenggahan punika kepareng Mahargya Suta. Ngawontenaken walimatul khitan ingkang putra. Panjenenganipun Mas Bagus putra sah Arka Wiratama. Ing panjurung donga kanthi puja astawa puji astu jengandika sami ugi anggenipun margi ingkang putra pinayungan ing reh Karaharjan wiwit purwa madya ngantos usanane gati kalenggahan punika. Hanamung saderengipun kepareng tinarbuka Sudgata wiwa campur sari ngri kalenggahan punika langkung rumiyin sumangga nuwun kula dherekaken manungku raos puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking lumintuning barokah rahmat kuwen hidayahipun sehingga ngri kalenggahan punika andika sami dalasan kula tasih pinaringaken kempal manunggal kanthi pinayungan Karaharjan kalis ing rubeda nir ing sambi kala. Sholawat satu salam muhung tansah kula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi akhirul zaman nggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah ingkang sampun bekta umatipun saking zaman jahiliyah ngantos dumugi zaman kepinteran samangke sehingga ngri kalenggahan punika andika sami dalasan kula tasih pinaringaken ngawuningani edi penining swasana gebiyaring alama gesang wonten ing jaman pranatan ninggal samangke kanthi linambaran tetepipun iman lan Islam amin Allahumma amin. Kunjuk panjenenganipun para tamu kagung semana putri ingkang kepareng hangrasuk agami sanes katuran muji syukur anu catataning agami pareng rinasuk sewang-sewang pangajaping sedya saking panjenenganipun Bapak Agus Purwanto Ibu Kristina mugi wonten suka lilaning penggalih jengandika sami kepareng lenggah wirunggan suka parisuka hangresepi sugata campur sari saking kadang-kadang campur sari bintang samudra ingkang kalenggahan dalu punika kadherekaken kanthi catur Widawati wonten sekawan penyanyi utawi Widawati ingkang angka sepindah kawiwitan Widawati ingkang sowan saking wewengkon Kitha Ngawi niki nderekaken kadang-kadang campur sari bintang samudra nggih panjenenganipun Roro Ayu Diana Danti bintang samudra kepareng sebentar. Roro Ayu Diana Danti sampun kepareng jumeneng tumapak Widawati ingkang angka kalih sowan saking wewengkon Kecamatan Ngasep nggih Kabupaten Bojonegoro nderekaken kadang-kadang campur sari bintang samudra kalenggahan punika Roro Ayu Gita Valensa bintang samudra. Widawati ingkang angka 3 inggih sowan saking wewengkon Kedung Tuban. Ari kalenggahan punika ugi kepareng rawuh kala wau sing ugi sampun kepareng rawuh. Nun inggih kepareng nderekaken kadang-kadang campur sari bintang samudra Roro Ayu Diana Yuwanika bintang samudra. Nun inggih Widawati ingkang sekawan sowan saking wewengkon Kasiman Bojonegoro. Ari kalenggahan menika tansah setya suhu nderekaken kadang-kadang campur sari bintang samudra. Nggih nengguyung panjenenganipun Bapak Agus Purwanto wonten Roro Ayu Risma Amelia bintang samudra.
Catur Widawati sampun keparang derek makarya ngri kalanggan punika parang jumeneng. Kula minangka pambiwara antok Daliman SE sowan saking wewengkon Ngawi Purba. Mbok bilih sowan kula sakadang kepareng ngaturaken salam rahayu. Rahayu sagung dumadi. Rahayu ingkang hamengku gati. Rahayu ingkang sama makarti. Soho rahayu ingkang parang rawuh kakung Sumana Putri. Sinarengan kadang-kadang campur sari bintang samudra. Asik dong. FK Audio, terima kasih. ACM Video Shooting, ACM Multimedia. Datan bisa nulungke atimu. Wasik. Suwe kok ngeteni. Ketika sampi Kemana-mana. Adagyo alat bisa wiji. Wasik. Bintang Samudra Waseco FK Audio, terima kasih. ACM Multimedia. Ya ya yo, ya ya yo.
campur sari bintang samudra. FK Audio terima kasih. ACM Multimedia terima kasih. Luar biasa sinarengan kadang-kadang campur sari bintang samudra kalenggan menika nderekaken dawuh saking panjenenganipun pepunden kula Bapak Agus Purwanto Ibu Kristina ingkang kepareng inggih menika miwaha ingkang putra Walimatul Khitan ingkang putra Bagus panjenenganipun Mas Bagus putra sah Arka Wiratama hari kalenggan menika nyuwun donga pangestu jenengan tinggal sami mugi anggenipun mahargya ingkang putra tansah winantu ing reh karaharjan kalis ing rubedaner ing sambikala wiwit purwa madya ngantos dumugi wusananing gati ing rikalanggan menika. So mugi ingkang putra saged putra dados putra ingkang soleh bekti dumateng tiyang sepuh nusa bangsa kelawan agami. Rikalanggan menika kadang-kadang campur sari bintang samudra kepareng kadherekaken ugi jeneng kuyung kadang-kadang saking FK Profesional Audio. Hari kalanggan menika ugitan kata lempen kadherekaken kadang-kadang saking AJM Multimedia. Sowan saking wengkon tawaran Napis Bojonegoro. Keparingipun